warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu ingkang sami pinanggih. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Dedi F. Hendrawan SSMPD wonten ing inggih menika adicara pepanggihan rutin MMP Basa Jawi tataran SMP MTS Kabupaten Purworejo ing semester genep menika. Ing rikalangan menika keparenga kula badhe ngandharaken inggih menika materi kanthi ira-iraan macapat dan pembelajarannya bagian kedua. Yang sebelumnya pada bagian pertama menika sampun kula andharaken bab perdi definisi macapat, lajeng metrum macapat, lajeng sejarah perkembangan macapat, dalah inggih menika watek saking tembang pat. Saderengipun miwiti materi menika keparenga kula badhe nyekaraken inggih menika gambuh laras pelok pathet 6. Aja nganti tanwano para siswa tetepok ing buku nglestarekne seni lan budaya Jawi. Senajan namung sapupuh ora orane dadi awon. Ing mriki Bapak Ibu Dwija Basa Jawi kula inggih menika badhe ngandharaken ingkang kaping sepisan menika kaidah penggunaan bahasa dan lagu macapat. Lajeng ingkang kaping kalih menika tulodo nglagokaken macapat, lajeng ingkang kaping 3 menika piwucalan macapat ing pawiyatan. Ngancik wonten ing perangan sepisan inggih menika kaidah penggunaan bahasa dan lagu macapat. Ing mriki magepokan kaliyan inggih menika buku ingkang dipunadalaken dening Kementerian P&K tahun 1946 lan ugi salah sawijining ahli Darussupata tahun 1989 bilih berkenaan dengan macapat baku ada aturan-aturan tertentu yang berkaitan dengan kaidah penggunaan bahasa dan lagu. Bagi berikut. Ingkang kaping sepisan inggih menika setiap bait sudah ditentukan jumlah larikna yaitu 4 sampai 10 larik yang disebut dengan guru gatra. Menika magepokan kalih inggih menika tembang macapat wiwit Mas Kumambang ngantos Dantang Gulo. Wiwit ingkang alit piyambak ngantos inggih menika ingkang kathah piyambak guru gotranipun. Lajeng ingkang kaping kalih menika setiap larik dalam satu bait sudah ditentukan jumlah suku katanya yaitu antara 3 sampai 12 suku kata yang disebut guru ulangan. Lajeng ingkang kaping 3 menika bunyi suku terakhir pada setiap larik dalam satu bait sudah ditentukan O utawi A, I, U, E, O yang disebut guru lagu atau dongding. Yang keempat, setiap satu bait harus mengandung isi yang utuh. Kemudian yang kelima, setiap satu larik harus merupakan kalimat yang lengkap. Ingkang kaping 6, akhir kalimat dalam macapat harus sesuai dengan perhentian nada lagu. Menika tumbuh kalih laras ing salebetipun gamelan menika laras pelok utawi sendro saha pathetanipun. Menika pathet 6, pathet 9 utawi pathet manyura. Saged ing slendro ing pelok pathet 6 pathet barang menika lajeng pathet 5 ugi. Lajeng ingkang kaping 7. Setiap larik terdapat pedotan yang berarti pemenggalan irama atau pemutusan irama sebagai perhentian nafas. Menika magepokan ugi kalian inggih menika cengkok ugi nggih. Dalam macapat diperlukan purwakanthi atau persajakan untuk menciptakan
Lajeng ingkang kaping 9, untuk menciptakan keindahan dalam mocopat diperlukan keserasian antara isi yang dilutaskan dan watak jenis tembangnya. Sehingga ada dialektika jalinan antara isi dan watak tembang tersebut. Mocopat juga harus berpegang teguh pada kosakata dan bentuk-bentuk kata tertentu. Kata persajakan perlu dikuasai penggubah agar gubahan tembangnya tampak indah. Dengan lain perkataan, bahasa yang digunakan dalam tembang adalah bahasa yang bergaya sastra. Menika ingkang sok mangsa kala kedah dipun kuwaosi mliginipun nalika ngripta tembang mocopat. Bahasa yang bergaya sastra antara lain meliputi kata-kata klasik, karena tanpa kata-kata itu tembang akan terasa hambar. Salajengipun inggih menika bentuk kata-kata yang bersifat estetik atau indah. Misalnya bentuk kata jadian yang bersifat in dan kados tembung sinerat, gumuruh menika. Lajeng bentuk singkat atau lesap yang biasa disebut wantah dan plutan, bentuk gabung yang menimbulkan asimilasi dua vokal yang biasa disebut garbo. Menika wantah dan plutan serta garbo menika biasanipun dipun ginakaken menika kangge ngoyak guru wilangan nggih. Bentuk perluasan yang biasa disebut mulur, bentuk variasi bunyi yang menimbulkan rasa enak yang biasa disebut yogaswara. Lajeng bentuk permutasi atau susun balik yang disebut balik swara dan kata-kata yang berulang. Selain itu juga ada unsur lain yang merupakan ciri khas dari mocopat, antara lain yaitu 1. Penamaan pupuh mocopat, 2. Pencantuman nama penulis dalam teks, dan 3. Pencantuman penanda waktu penulisan teks. Lah, ingkang sepisan menika biasanipun wujud sasmita tembang, kang kalih menika sandiasma. Lah ingkang kaping 3 menika ing magepokan wonten ing mocopat tradisional yang lama biasanya kulufun nggih. Pencangkuman waktu. Entah itu waktu penulisan, waktu juga penyalinan nggih menika. Setunggal penamaan pupuh mocopat. Dalam karya yang berbentuk puisi dalam tembang biasanya dicantumkan dalam larik teks dengan kata mencantumkan sasmita utawi isyarat tembang. Nggih menika. Lah, nama tembang utawi pupuh menika biasanya dipun sasmitaaken menika kanthi syarat-syarat tertentu. Contohnya atau tuladanipun inggih menika tembang sinom diberi sasmita dengan kata sinom, nom, roning kamal, srinoto. Lajeng tembang kinanti menika saged dipun sasmitani inggih menika kanthi nggih gandengan utawi melati. Menika tuladha saking inggih menika penamaan tembang kala wau. Menika dipun pendet saking serat pepiling lan pamrayoga. Menika wonten tembung tanpa manis menika mengisyaratkan sasmita saking tembang gandang gula. Lajeng wonten melih menika lur lir mas tibeng tirta. Menika sasmita saking tembang Mas Kumambang. Mriki wonten tembang saderengipun Mas Kumambang menika ing larik ingkang pungkasan menika wonten sasmitanipun. Menika tegesipun menika badhe ngantik wonten ing tembang Mas Kumambang. Ya menika lur lir Mas Tibeng tirta. Lajeng ing andhapipun menika tartamtu menika utawa mesti menika badhe mlebet wonten ing tembang utawi pupuh Mas Kumambang. Dipun pendet saking serat babat mentawis setunggal. Lajeng inggih menika wonten ugi inggih menika tur sandika megat yah Demang. Nah, megat di sini jelas ya menandakan bahwa ini adalah tembang Megatruh. Menika Tatmakutaraja. Bapak Ibu, guru basa Jawi ingkang kaping kalih menika pencantuman nama penulis dalam teks. Pada umumnya teks-teks mocopat yang ada bersifat anonim, tidak diketahui nama pengarangnya.
Mulai dari zaman pujangga Raden Ngabdi Ranggawarsita meninggal pada tahun 1870, tek-tek Mojopat mulai dituliskan nama pengarangnya walaupun secara tersamar, dirahasiakan tidak langsung yang disebut dengan Sandi Asma. Menika ugi ciri khas saking tembang Mojopat. Menika tuladhanipun dipun Serat Bambang Wiyasta menika wonten wanda ingkang rangken bilih ingkang anggit menika inggih menika Ranggawarsita. Menika wonten wanda Kula Ranggawarsita wonten ing pupuh Waradana. Nggih, lajeng melih tuladhanipun inggih menika wonten ing tembang Dandang Kula anggitanipun Bapak Sumarsono wonten ing majalah Jayabaya nomor 303 setunggal April 1909 nggih. Menika wonten seratanipun inggih menika Sumarsono Desa Pulung Ponorogo Jatim nggih. Ponorogo Jatim Jawa Timur menika. SO nggih menika ingkang kula aosi inggih menika warni update menika. Menika menang dipun susun dipun akit menika Mungel Sumarsono Desa Pulung Ponorogo. Lajeng salajengipun Bapak Ibu Dwijo Basa Jawi ingkang kaping 3 inggih menika pencantuman penanda waktu penulisan dalam teks. Pencantuman penanda waktu penulisan menika saged langsung ugi saged awujud sengkalan. Lan ugi saperangan wonten ingkang inggih menika dipun terangaken nalika miwiti panyeratan lan ugi dipun terangaken nalika inggih menika ngrampungaken panyeratan kala wau. Nah, menika tuladhanipun ingkang saking Serat Babar Jegaluh menika dipun terangaken kanthi langsung inggih menika taun dal 1000 ingkang warsi punjul 839 dados 1839 menika nalika miwiti nyerat nika ten Senen Legi. Lajeng saking serat wirid Supanalaya inggih menika kanthi sengkalan inggih menika Janma Nir Angesti Raja inggih menika 1800 menika. Menika penanda waktu ingkang sok mangsa kala pancen wonten ing salebetipun tembang Mojopat mliginipun wonten ing serat-serat lami nggih menika. Salajengipun inggih menika ngancik inggih menika contoh melakukan Mojopat. Nah, menika kula caosaken contoh saking video yang merupakan karya MGMP Bahasa Jawa SMP MTS Ponorogo sekitar medio tahun 2000-an. Ing mriki kula mendhet inggih menika pangkur laras pilok patet 6 kula jumbuh kalih materi kelas 7 lajeng ingkang kaping kalih Dandang Kula laras slendro patet 9 menika jumbuh kalian materi kelas 8. Wertine sabar nang kono datan kembo ing sabarang makarti ngapura mring
sripat ing panggrahita tan kasesa waspada ing ngambek dudu tandang ranyang mung samadya tando are sulat manis. Menika pupuh pangkur laras pilok padet 6 nggih. Lajengipun inggih menika dandang gula laras pilok padet 9. Utamane wong tinitah urip dan bisa karyana ing manah marang sapadha padane pepadane tumuwuh angakehna panggawe becik luwes manis ing basa basuki ing tembung bunga kang padha myarsa kegulangan ing siang pantara ratri cetanen ing wardaya. Nah, menika kala wau minangka conto inggih menika anggenipun nglakuaken tembang macapat makopan kalih materi ingkang wonten ing tataran SMP utawi MS. Nah, salajengipun inggih menika Bapak Ibu para dwija basa Jawi inggih menika piwucalan ing salebetipun pawiyatan mliginipun inggih menika piwucalan macapat. Nah, ing mriki miturut Profesor Dr. Ujang Pepairin M. Basir MPD saking UNISA dalam makalahnya yang berjudul Tembang Macapat Eksklusivitas Bentuk Aspek Nilai dan Pendekatan Pembelajarannya 4 tahun mengatakan pengajaran tembang yang baik seharusnya menggunakan titi laras utawi notasi. Penguasaan titi laras yang baik akan menghasilkan siswa yang kreatif. Mereka tidak hanya mendapat atau tidak hanya dapat melakukan tembang yang telah diajarkannya, melainkan dapat memperluas kemampuannya dengan cara membaca dan mempelajari tembang jenis lain lewat petunjuk titi laras yang ada. Penggunaan metode hafalan atau cara lama hanya akan menghasilkan siswa yang tidak kreatif. Oleh karena itu, cara lama semacam itu harus dikurangi dan bila mungkin diganti dengan pendekatan penguasaan titi laras. Ing mriki Bapak Ibu para dwija ing mriki kedah pok punjeripun inggih menika migunakaken inggih menika pendekatan penguasaan titi laras. Lah, mengingat kemajuan zaman Bapak Ibu, kita harus bisa akomodatif dengan fenomena yang ada, maka hal berikut ini bisa dilakukan.
Para dwija mengke saged langsung dhateng Play Store, Google Play Store. Teng mriki panjenengan ketik gamelan kemawon, lajeng dipilih ingkang nggih menika e-gamelan. Menika sampun kula install e-gamelan menika wujudipun, lajeng dipun bikak. Menika wujudanipun e-gamelan kangge tuladha milih kemawon inggih menika ingkang gender. Lajeng dipilih selaras slendro. Nggih, cobi inggih menika titilaras dandang gula. Nah, aplikasi tersebut bisa digunakan untuk meningkatkan kemampuan penguasaan titilaras siswa, dikarenakan mereka bisa berlatih sendiri dengan menggunakan smartphone masing-masing setiap saat. Sehingga kanthi inggih menika ngunduh aplikasi e-gamelan kala wau, para siswa saged inggih menika sinau piyambak wonten ing griyanipun sowang-sowang inggih menika babagan titilaras. Ingkang mangke saged dipun jumbaken kalian inggih menika tembang-tembang ingkang badhe ngelaken dening para siswa. Lah menika kula kinten minangka tuladha kemawon skenario piwulangan mliginipun inggih menika melakukan tembang macapat utawi nembang macapat. Kaping sepisan inggih menika siswa diberi modul tentang tembang macapat ingkang magepokan kalian piwulangan kala wau mliginipun ing kelas 7 tembang pangkur, ing kelas 8 menika tembang dandang gula. Lajeng siswa diinstruksikan untuk mengunduh aplikasi gamelan. Sabibaripun menika guru memberikan contoh penggunaannya dan cara menembangkannya dengan perbantuan aplikasi gamelan tadi. Lajengipun siswa berlatih secara mandiri dengan bimbingan guru. Lajeng evaluasinipun Bapak Ibu guru menika nalika melakukan tembang macapat menika dipun rekam, lajeng dipun kirim dhateng gurunipun piyambak minangka evaluasi ingkang badhe dipun indingi inggih menika sae menapa mbotenipun utawa pas menapa mbotenipun. Nah, menika kala wau andharan saking kula babagan macapat lan piwucalanipun perangan kalih menawi wonten kirang langkung nyuwun bunging samudra pangaksami kap semanten rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.